Apes. Dino iki kurang luwih jam 10 awan. Aku wong loro wis tekan Ungaran. Ora ngerti sangkan paraning dumadi lah kok ban sepeda motor sing dak tumpaki gembos. Aku kepeksa mandeg. Ban mburi tak iling-ilingi. Pranyata pancen angine ora ana. Sakwise dak teliti, aku lagi ngerti sing jalari ban sepeda motorku gembos. Pakureng sing isih ntlesep ing ban tak dudut nganggo tang. Sepeda motorku banjur tak tuntun. Niatku arep golek tukang tambal ban. Keringet gembrobyos ing sedalan-dalan ora dak rasa. Angen-angenku enggalo bisa oleh tukang tambal ban. Ewa semono, aku wong loro kurang luwih wis mlaku 1 kilometer. Durung kepethuk karo tukang tambal ban. Aku mandeg. Banjur takon wong kang ana ing kono. Ngendi sing ana tukang tambal ban? Aku dikandani supaya mlebu gang, ora dak pikir dawa. Apa guneme dak turuti. Tenan, bareng wis tekang tukang tambal ban, banku dibuka, sepiro kagetku. Sakwise weruh ban mburi dedel duel. Amarga saking ambane, pungkasane banku ora kena ditambal. Aku wong loro nyileh sepeda ontel. Karepku boncengan, budal tuku ban anyar. Nanging pancen awak lagi apes. Aku wong loro kodanan nganti jedindil. Tekan omahe tukang tambal ban, ban langsung dipasang. Sarampunge masang ban, aku sakloron malah saya bingung. Pikiranku tuh pitakon, nerusake laku apa bali muleh? Yen nerusake laku, apa ora digeguyu tamu-tamu liyane? Apa ya pantes resepsi kok jedindil? Nanging yen ora teko uga ora kepenak, sebab sing dadi manten kancaku akrab. Bingung, loyo lan kebes. Dino iku gumbel awakku kang pancen lagi apes.